sing mirsani perso apa saja. Kuwi ku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman saja. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat muta'alaknya sama. Mulane kabeh iku balikin ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmu ni Allah iku ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktanya Allah ya mendengar, ya melihat. Itu loh, menunggu sama ya. Makanya kenapa ini ngene inna wa ta'ala sami'un dat sing mendengar. Tapi ilmu ni Allah Ta'ala ora disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Betul kan? Jadi wali kan, sedang ngono jadi wali. Wali jalur ilmu, apa wali jalur ilmu. Wali ku macam-macam. Jalur ridho, kodok kodar ya wali. Kayak gue goblok ridho banget. Ya, itu ya wali. Kayak fakir diuji fakir, bojo judes kok ridho ya jadi wali. Cuma kok mati stroke ngono, tapi ya. Iki wali, ya tapi ya wali, wah. Wali. Ono wali jalur sugih lho, mau iki wali. Paham ya? Tapi ono wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling ruwet. Mergo kudu cerdas, kudu ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Ya napa? Ruwet. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah Ta'ala itu mau 13. Jadi ahli sunnah kita itu kan ahli sunnah ala as'ariyah. Mulane ahli as-sunni al-as'ari. Sebenarnya kita ahli sunnah yang beraliran asy'ariyah atau asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Ta'ala mau 13. Mergo dekne iku mbuak sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud, ambek sama basar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur mau ya sama basar kalam sitok dadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti alim tu anna Zaidan qaimun, berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Utawa nasma anna Zaidan alimun, artinya a'lamu anna Zaidan alimun bitorikis sama, apa bitorikis sama karena mendengar. Atau alim tu anna Zaidan alimun, artinya ya alim tu anna Zaidan alimun bitorikil ilm. Jadi fal basar yu'addil ilma wasam'u yu'addil ilma wal kalam yu'addil ilma. Nah menurut ta'aluke kabeh ku ilmu. Ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hanbal. Mulane kula niku sering matehai Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbal iku wong sing ra iso debat. Yo ora tau ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Ma'mun niku dekne pinter. Ya pintere pas ikut tok, bariku wis ra pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Jadi wong keramat itu Ahmad bin Hanbal. Dekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Iki pas debat iku pinter. Bariku wis ra pinter meneh. Dekne niku percaya ilmu mantek itu filsafat haram. Masyhur. Cara pikirane Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin Hanbal. Iwan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kon yakin nek Quran iku. Alasane Khalifah Ma'mun masuk akal Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab iku kan perkara sing anyar. Napa? Lah nek Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ngono kok dikomentari. Jadi cara pikirane Khalifah Ma'mun, Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu. Paham ya? Jadi kamane ana peristiwa Abu Lahab kafir terus Allah ngomentari kekafirane Abu Lahab, berarti fal Quran hadis. Dong teman. Ya ora masuk akal. Napa? Kok fenomena Abu Lahab modern berarti Allah ngendikan itu ya saat itu. Paham ya? Engko ana peristiwa Nabi ape dipateni wong kafir, kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarikhnya. Berarti terus Allah ngendikan, terus saiki komentar. Berarti ya saat itu. Berarti hadis. Semua karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif jadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun. Kabeh darani Quran itu apa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim di penjara, dipateni di penjara, dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa masyhur. Takoki mata qulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kullu hadhihi hawadis. Wes dibebasno dene. Bareng bebasno mirip pindah Mesir. Setakoki mosok jenengan darani kitab
Quran hadis gak drijiku sing hadis gak ada nama Mahmud penting aku kira lane wong Syafi'i do ahli politik mergo dhisik Imam Syafi'i ku wis ngono dene sanate ngono tapi coba arani ngakali ku kowe nak ngakali semuanya bebas ya pindah Mesir aman apa aman amal gak ini atok mati masyhur debat nah debatnya awal Hambal persis kau ilmu sing tak utara no mau kena paham mesti paham Imam Ahmad bin Hambal ditakoi Imamun Allah Ta'ala yaqulu fi abilah bin wa yaqulu fil hadisat nganti diomongno iku mergo barang hadis lana Abu Lahab itu kafire barang hadis berarti komentarnya Allah tentang Abu Lahab yo hadis ya saat itu Allah ngendikan tentang masuk barang ora ono wis di ngendikano terjawab Imam Ahmad itu lucu taqulu anna Allah Ta'ala kana walam yakun lahu ilmun berarti kayak berpendapat ketika Allah wujud juga dia pengetahuan tentang apa yang akan datang yo ora yo wis pirsa lah iya wis pirsa terus dingendikan jadi ra penting barang itu terjadi ta ora wis pirsa terus dingendikan kaya aku saiki srengenge kan rong surup saiki terus aku ngomong gorobati samsu kok srengenge ku surup dhisik diomonganku mek surupe srengenge ya iya saiki aku ngomong kok srengenge surup dhisik di surupe srengenge omonganku saiki dhisik omongan lha Allah ya takallamu bi kufri abilah bin ya taqaddamu ala kufri kan enggak ada masalah kama annaka ya amirul mukminin taqulu ghadan tatlu syamsu waqad qul ta'al ana walam tatlu syamsu fa ghadan tatlu syamsu koyo kowe amirul mukminin ngerti nek sesuk srengenge terbit zaman saiki urung terbit masalah gak ya ora masalah ya ngomong saiki kejadiane sesuk pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir ngendikane wis dhisik makmun ra iso wong kaget kabeh lho sambal ngarapno mantek kok iso mantek ben iku ra iso nek maksudnya ra iso nek mergo ngarapno lan kena ra iso mantek alhamdulillah mergo iku ilmu sing haram senajan to kira iso mergo goblok alhamdulillah jadi mulane wong sing syukur ya kowe ra iso mantek alhamdulillah ana sing ngaramno mantek wah wong tasawuf ngaramno dako ikut fikih detail-detaile fikih alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok zaman ngaji kitab tasawuf wa alaika bijtina bidako ikil fikih kowe kudu menjauhi detail-detaile fikih fa inna dzalika yusil qalba ngono iku mariyati atas alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok itu sing syukur ya, boy sing syukur. Kau sebagian ilmu panjang diharamno ulama, kau mantek diharamno ulama. Alhamdulillah orang diharamno wis raiso. Sapa? Raiso. Rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detail fikih. Alhamdulillah orang diharamno wis ora. Ya, jadi kita itu keren, apa? Keren. Ya, jadi tawarai. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin. Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene. Nanti tahrubus syamsu. Berarti alim tu annas syamsa nanti tahrub bakal suhrub. Nah, atakallamu bi hadza mergo alim tu hadza. Berarti ta'alluq ilmu kalam iku ambek ilmu. Paham ya? Basor ya yu'addil ilma sama ya yu'addil ilma fahadi sifatul arba iku kabeh balikin muta'alak sitok ngene iku ilmu. Paham ya? Mulane Allah sering ngendikan wa wa bima ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami, tapi maknane padha ilmu. Mulane kaya oleh maknane inna wa satana ta'ala sami undat sing pirsa basirun yo pirsa. Tapi resikone muridmu wah goblok tenan iki. Kata maca kamus iku. Sama kok pirsa, basir kok. Wis ra to maca kamus. Kowe ra trimo kowe goblok to. Iku nyangkut ta'aluf. Apa? Yesus kok wis ana guru be murid padha-padha. Ya dadi iki kudu ro ya. Dadi senajan to mantek ku haram, wong kudu ro mantek. Iku mau ben roh sifat Allah Taala iku mau. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah iku mutalulas mergo buat sifat maknawiyah. Maksudnya ya otomatis dah kudro sapaket bebek qadir. Dadi ora perlu ana kudro, ora perlu ana qadir. Alim ambek ilmu kan ngono kan sak paket kan. Apa? Nah, itu kan Imam Asy'ari ku ya aneh Imam Asy'ari. Kudroh dihitung sifat, qadir dihitung sifat, sami dihitung sifat, sama dihitung sifat.
Iku yo ana aneh Imam Asy'ari, tapi ulama terus dinut wong akeh. Imam Turidi ora cocok. Wong wujud kitab bako mukhalafatul hawadisi kang kudro iroda sama basar terus aliman qadiron muridan. Kan yo lucu cara pikiran kan. Lah yo mbah angger alim yo lahu ilmu, angger qadir yo lahu ngono kok dibakas mbah. Cara Asy'ari ketemu Maturidi. Tapi cara Imam Asy'ari mending ngene. Lah yo mbarani qadir, tak arani lahu kudro kok ora oleh kok yo goblok pisan. Kira-kira ra debat. Jadi cara dua beliau ketemu ke dadi juri bingung. Cara Imam Maturidi lah yo mbah. Wong qadir kok butuh lahu kudro agar qadir bayu mesti lahu kudro ngono kok omongno piye le mbah. Dari Imam Asy'ari, lha wong karuan qadir tak arani lahu kudro kok ora oleh kok malah goblok pisan. Iki milih dia. Asy'ari apa Maturidi? Lah kowe ora roh, lalah yo mirip Asy'ari. Yo mirip Maturidi. Bener di. Misalnya aku mending ngene. Gua gonion, orang itu kaya. Terus ono sing sebut tambah berarti lahu malun kasir. Mesti dunyane akeh. Lah yo lebah wis tak wong sugih mesti dunyane akeh. Jare sing itu, lah iya wong sugih darani dunyane akeh kok kowe ora setuju. Bocah ora karo-karuan. Milih. Ayo milih di. Asy'ari Maturidi. Maturidi Asy'ari. Apa bodoh ae? Ayo Asy'ari selama ini ke Asy'ari apa Maturidi? Ya ora ro. Wong kaya uga pujian ning musala melok. Repot. Mane pasanan ben kesane kok wong alim lho. Oh, bener keren apa? Ya dadi wong kudu ngerti. Mulane Imam Ahmad bin Hanbal akhire diakoni, pas iku pinter mantek. Bariku yo ngaramnon. Lah nek masalah Quran ngendikan Abu Lahab terus barani Quran hadis ora ngono. Allah mulai kan pikirane makmun kan ngene. Peristiwa Abu Lahab itu peristiwa baru. Mesti ngomentari ini Allah yang ngenteni hal itu terjadi. Masa Allah komentar zaman azali yang peristiwa itu belum terjadi. Sapa makmun kepengen wong darani Quran iku hadis mergo ngomentari barang kekinian. Padahal lam yazalil ulama qotibatan darani Quran iku qadim. Problemnya qadim tadi Quran ngomentari barang hadis. Akhirnya Imam Ahmad darani berarti nak ngono kana wa wala ilma. Berarti ketika Allah ada tanpa ilmu akan sesuatu yang akan terjadi. Jadi makmun yo ora Allah yo pirsa apa yang akan terjadi. Lah iya wis pirsa terus ngendikan. Awas pirsa terus ngendikan mereka ya takallamu bihada mereka ya'lamu hada ya'lamu hada fayatakallamu bihada langsung fasakatal makmun wa buital menengcek makmun itu debat di depan umum makmun dan pede satu-satunya khalifah Abu Abbas yang pede alim dan makmun debat itu minta ditonton orang banyak ini gak nyongko itu wah itu lugu kan wong itu tukang riwayat hadis lugu mangan semongko ya lo rawani nopo haram semongko yo ora haram tapi aku ora roh carane Nabi dar lam tablugni riwayatun kaifa akalan Nabi al-bitti aku ora entuk riwayat Nabi carane mangan semongko apa carane rokokan cara Imam Ahmad urip mau dekne ning warung ning Diafah mah aku ora roh carane Nabi mlebu Diafah pokoke halal lah kok ora roh carane iku gak kersa mana carane bolot malah ora tahu semongko gak karon halal. Napa niku haram? Yo ora haram, tapi aku ora roh carane Nabi dar semongko. Lan aku mau mangan semongko. Kumane carane nyuwati tangan loro. Ora. Lah wong lugune ngono, malane makmun pede mesti kalah nak debat. Wong lugu mesti goblok. Rata-rata wong lugu goblok. Alhamdulillah koyo wong-wong saiki sesuai teorine makmun. Angger lugu ya goblok tenan. Wis bener sesuai apa? Teori. Di luar dugaan amal pas debat itu pinter. Kaifa taqulu fil Qur'an huwa qadimun azaliyun. Wa kaifa yaqulul Qur'an fi Abillah bin waqad kana Abdullah bin hadisan. Membicarakan barang hadis berarti hadis. Masyhur Imam Ahmad ngendikan kana wa wala ilma berarti Allah ketika ada tidak punya pengetahuan dengan apa yang akan terjadi. Padahal kowe makmun sesuk srengenge terbit roh padahal sekarang urung terbit. Lah iya yen aku rong sesuk mesti terbit. Lah iya berarti kowe iso ngomong srengenge terbit ora usah ngenteni terjadi. Padha Allah ya takallamu fi kufri Abi Jalin ya ora ngenteni kufur Abu Jahal. Ngono makmun. Wong kaget murid apa tak lho. Ngarepno mantek. Wong keramat ya napa?
Mana kira keramat niru sinten? Ahmad bin Hanbal. Wong keramat tenan. Wong kondang tenan. Masyhur akhirnya Imam Syafi'i yo pinter, makmun diakali kena. Tapi hebatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku benerno Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ku kefikihan. Timbang aku darani Quran qadim dipateni, lah kok mulya temen makmun mateni aku. Nyawaku larang aku ahli fikih. Atau mati ya, Pak. Terus dene pindah putih. Mesir, mergo dene iman nak darai muhaddar mau demi pendapatnya mati. Akhirnya pindah Mesir. Pindah Mesir niki hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindah Mesir itu Imam Syafi'i sing dipedhuki Kanjeng Nabi. Dipedhuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipedhuki mimpi. Ya Syafi'i sampai no salam ning Ahmad. Nah Allah iku sok ben gawe nur. Nur yutawijuhu bitajin min nurin. Kok Allah ngekeki kula mahkota sangka nur mergo Ahmad iku wani nantang balak demi darani Quran apa? Qadim. Jadi koyo ngono istihad ulama. Imam Syafi'i sing zahire salah mergo menghindari napa? Masalah. Sing dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Mergo istihad iki yo penting. Ora oleh ulama ya ta'arradu lil halak apa mentokno awake potensi rusak. Piye ulama iku penting. Ana rata-rata ulama yang mulai dhisik yo koalisi mbek waliul amri ben gak ribet apa? Ben mboten apa? Ribet. Timbang terlalu berpegangan hak terus dibasmi dihabisi kan yo ribet no. Akhirnya Imam Syafi'i kirim utusan ning gone sinten? Imam Ahmad. Padahal Mesir, Irak, Yaman riyen jauh enggak ada pesawat. Barang diutus pas Imam Ahmad teng dalam sholat masyhur. Pas sholat niki ngadi jubah mbak orang Arab ya, pakai jubah. Utusan Imam Syafi'i datang, kula kan ngetero surat teng jenengan. Sing diutus juga ro isine surat. Barang diwaca nangis Imam Ahmad ya mau disal ani ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngene-ngene yardo angka wa akhbaroni anna wa ta'ala sayyidawi juga tajan min nurin bi qaulika innal qur'ana qadim. Mewangis Imam Ahmad. Ya wong dhisik ku angger seneng, ku spontan ngeki hadiah. Iku beda lu dhisik wong seneng. Terus duwike klambine iku sing dienggo saat itu dikekno mbek utusane. Iki sebab kowe. Sebagai bukti senengku diikrori, ijtihadku diikrori, di ACC oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya balik teng Mesir. Iki Imam Syafi'i. Cung, saya cak dalem iki, cung coba iku sing dikeki kowe. Sing dikeki coba iku kowe ya tetep wekmu. Tapi tulung coba iku kum ning banyu terus sisa banyu iku kena aku. Nangis murid. Roh ada be Imam Syafi'i. Sajane Imam Syafi'i wong sing mbiayai aku, sing nyangoni aku nih coba tak pe aku gak. Ya terus dikeki coba iku kowe. Wis komae aku gak banyu. Muridnya belum ayo muridnya mas coba dikai aku tak ribet Mas Syafi'i. Jadi gurunya dikai so coba. Jadi murid boleh disebut bulat. Ya, mestinya ayo, mon pak, jenengan ono ora ya tetep. Nggih Pak, oke, udah setom. Niki banyune Pak. Coba diko mulai. Sesemane wong di murid wis kudu siap kecewa no. Wis kunane kuno, murid ratoto wis kunane kuno. Eling-eling ora murid ratoto wis kunane kuno. Nah, ya bener ngono mboten. Biar wong Madura nek istoto ora dadi kiai, Pak. Tahu ini larangan? Ya tahu, Pak. Enggak tahu, Pak. Kenapa enggak tahu? Enggak bisa baca, Pak. Kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Ribet anekdot Madura, ribet. Ya dadi eling-eling ya mulane napa nggih kula waca nggih. Misale kadal kalam tegene sarah ya. Sejal kalam sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqun bi jami'i ma ya ta'allaqu bi ilmuhu ta'ala. Iki ketok nambahmu nanut guru-gurune wong alim alamah. Jadi sindarani sifat kalam nggih sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqatun kang ta'alluq bi jami'i ma ya ta'allaqu bi ilmuhu. Jadi agar ta'aluke ilmu ya ta'aluke kalam, ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Mergo apa? Ya alamu bihadza ya fayatakallamu bihadza wa yatakallamu bihadza mergo ya alamu hadza. Paham ya? Jadi agar ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Lah padha wasam'u sifatun azaliyatun qaimatun bidzati Allah ta'ala ku bi jami'il maujudat al masmu'at wa ghairiha. Ditawi al masmu'at
wa ghairiha. Ora kok sama Allah taala khusus ning masmu, ora masmu ora iso kafir we. Paham ya? Allah mendengar berarti hanya terkait sama yang didengar. Ya kafir kowe. Kudu meyakini Allah mendengar apa saja, cek masmu'at wa ghairiha apa? Masmu'at wa ghairiha. Jelas ya? Dong. Ya pinter. Ya asari maturiti. Asari maturiti. Asari tanggamu. Oh gayane tok ahli sunnah iku ana loro. Ana sing asari, ana sing maturiti. Padha ora paham kok ngomong. Ayo gumbal tukang tutor-tutor. Dalam fikih ngikuti salah satu mazhab 4, Hanafi, Maliki, Syafi'i, yo ora ro. Bedane papat yo ora ro. Tapi ngomong, no. Dalam tasawuf ngikuti nak ke Abdul Qasim Al-Junaidi Imam Ghazali ora tau ngaji, kita Abdul Qasim ora tau ngaji. Kowe nak dadi tutor-tutor endo, kowe enak-enak ngomong. Kene sing alim sing bingung iku roh ta ora. Seribet. Tapi wis ben kok. Wis pantese yo ngono, tutor ae pantese nang wong alim yo pantese koyo kula ngaji. Lah saiki masalahe terus ketika Allah mesti pirsa, berarti Allah pasti idrok, pasti punya penemuan tentang sesuatu. Tapi masalah sifat idrok itu tidak ada dalam Quran dan hadis. Idrok maknanya menemukan. Tapi kira nyifati Allah idrok, masa Allah tidak bisa menemukan? Kan tidak mungkin. Allah pasti bisa idrok. Tapi kalau kamu tambahkan sebagai sifatnya, problemnya tidak ada tag itu, nas itu di Quran dan hadis. Melani fahallahu idrokun aula. Fahallahu mongkono to iku di Allah idrokun di sifat idrok aula atau ora. Kulfun te ana khilafe ulama. Mesti khilaf itu dalam arti perlu enggak Allah ditambahi sifat idrok menemukan sesuatu sesuai sesuatu itu. Perlu enggak? Ya tentu perlu, pasti Allah itu bumanya sifat idrok. Problemnya sifat itu tidak ada dalam nas riwayat. Mengana ulama darani ora perlu, gamane ora perlu barani di sifat idrok, mergo wis cukup sifat ilmu. Wis cukup sifat ilmu. Wa idza qauminan menurut kaum sohasa fi ing dalam iki apa al-waqfu mauquf. Daripada debat wis adok mauquf. Mane kan ara iso yo ono sanate yang ribet ya mauquf. Wa idza qaumin sohafihi al-waqfu. Karena tadi tak ulang lagi ya, idrok maknanya menemukan sesuatu. Ya tentu Allah akan menemukan sesuatu sesuai konteks sesuatu itu. Tapi problemnya misalnya kayak ujuk-ujuk nambahi asmaul husna al-mudrik kang duweni sifat idrok, kan problem sanatnya mana? Tapi kan terus percaya Allah enggak punya sifat idrok, kafir kowe. Allah kok tidak bisa menemukan sesuatu. Paham ya? Jadi min haitsu inna dzalika waqi'un ya Allah di sifat idrok. Tapi min haitsu anna dzalika ghairu marwiyah, tidak diriwayatkan, ghairu marwiyah, tidak perlu ditambahkan sifat idrok. Itu jenenge apa? Fahallahu idrokun aula khulfun. Paham ya? Terus wa inda qaumin sokhafihil waqfu, ya sudah mauquf ae, maksudnya mauquf iku mbok arani ana idrok ya benar karena Allah hakikate idrok. Mbok arani ora perlu ya bener karena tidak ada riwayatnya apa? Tidak ada riwayatnya, mung sing ana riwayat iku Allah iku ilmu. Pun paham hayyin.